Yang jengking mas. Oke, bisa. Bisa. Peng pirang ke Mas Raul? Kok malah ana sing kumbengi barang iki kepiyen jengking. Beda takone saiki kok ora kumbengi. Wis, kok ndak marahi Mbak Manten nak kumbengi. Oh, nek kuwi ngono cethel. Sidene ra kudu diwarahi, Mas. Hey.
oh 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 ya a e a e he ya he ya a e a e he ya a e he ya do do oh hey. Suarane kemoro rawuhnya sak kota jur di out di e e a e e ya e e e e thank you.
Leseng Mori Sunan Kalijaga. Bangun masjid ing luwan Purworejo. Oke, tekan saiki bangunane isih ana. Endinge beso monggo tindak ing Purworejo. Coyo kusuma awu-awu langit yang demang di pomakolo. Kagelen macet kauman iku kape macet gunung. Secara ana ing Purworejo beduke sing paling gedhe sadonya sing asale saka dusun Pandhawa tinggalane Raden Cakranegara. Yeah.
Siap-siap.